terkait banyaknya bencana. Sekarang ini kan di negeri ini kan banyak dilanda bencana, banyak banjir di mana-mana, angin di mana-mana. Nah kan banyak orang yang mengatakan bahwa ini ada kaitannya dengan Sabdo Pawon Nagih Janji. Ya. Sabdo Pawon Nagih Janji. Ini merupakan suatu tanda awal akan bangkitnya ajaran budi, ajaran Jawa, Kang Cito. Saya dan teman-teman pengen tahu pandangan Kang Cito terkait dengan tegaknya ajaran Jawa maupun ajaran budi ini seperti apa, Kang? Monggo. Lulus swara nekani utuh utuhe kuwasa nekani wujud wujude swara kabeh manungsa padha ketemu tatanane urip, ketemu titikane wujud, ketemu duduhe urip, uripe swara, kuasane wujud, wujudna kabeh swara, kuwasa kahanane urip, uripna kabeh swara, kuwasa kang nguwasanakani, swara kang nyuwara nuduhi dedeke laku, utuhe swara tentrem. Duduhe utuh swara nekani adile diri pribadi. Dulur-dulur, tahapan demi tahapan perjalanan kabeh tahapan iku mesti ana kayangan utawa pemikiran utawa pemahaman sing dikait-kaitne ya. Dadi kebenaran-kebenaran iku sing kaya apa mestine ning kono iku kita durung karuan iso pas ya kan, durung karuan iso pas karo apa sing ana ning kita iki diwenehi kuwasa ngerangke ucapan utawa otak-atik nggathukno tuke kahanan. Muga-muga apa sing tak sampeno iki ndadekno tentrem lan tentreme ing bebrayan. Yen apa sing diarani uripe bangkite Jawa iku sejatine biyen mula nek Jawa iku wis bangkit ya. Ora mung saiki tok, biyen mula Jawa iku bangkit sebab Jawa iku urung kenal anane pepeke budaya apa wae utawa pemahaman apa wae. Jawa iku wis bangkit maca swara. Artine jojoh iku njajahi. Jojohi nggogoi goleki woho-wohone dhewe. Dadi aku kowe ucapan iku ngene. Nek menungso kuwi wis iso ngomong cetha, jelas, gamblang, ing kono wis diarani wong iso manjing ana laku Jawa. Nah, lek Jawa bangkit, sapa menungso sing wis iso nuduhno aku kowe ucapan utawa mantepe ucapan, yakine ucapan, ing kono diarani Jawa bangkitna pepeke laku. Kamangka sabda kuwi pangucap palon iku mapane ana jeneng. Nalika sinuwun palon iku ngucap ing titiwancine anak putu bakal ngendhaleni hawa-hawane kamurkan. Ing kono kabeh papan-papan tahapan ing kono bakal silem, bakal luluh, bakal lebur dene kuasane ku utuh kabeh mau. Mula sing diarani bangkite Jawa duwi pungkasane urip, ing kono pancen akeh para winasis iku wis padha nyuwarakno sing kaya iki. Lungguhe swara natakno tembung kuwi kaya-kaya aku tau temu karo swara jaman biyen. Wong tuwa-tuwa sing tau tak temoni iku nyeritani mergo nyeritani jaman semono aku dhewe urung iso ndudut dedeke laku mergo cerita iku mau teko kuna-makuna. Sok yen wis eneng tatanan laku ing kono bakal dibuka blak kandhane para winasis. Ing tetepe laku tembung iku tak terima cerita kuwi ngene iku. Kono padha lebur ganti pepeke laku wong Jawa duwi pungkasan kuwi apa wae iso dibuka kahanane
kayangan-kayangan sing ora paham-paham kuwi, pikiran-pikiran sing urung eneng mapane ing kono bakal dibuka kabeh. Tapi ya kudu sabar. Entenono sok mben, lah sok mben kita suwe. Ngono. Ya kan. Makane aku iki harap-harap cemas cara wong anu ya. Harap-harap cemas. Tanggale piro, dinane apa? Mula aku iki kudu tentrem olehku wujud swara nuduna tahapan ing winginane HP iki tak pateni total, ya kan? Mulai dina Jumat ya hingga wingi jam sore 5 sore lagi tak buka, lagi tak aktifno. Ing kono aku dhewe kudu nentremno pikiran. Janji apa sing tak lakoni iki urung iso ketemu, aku kudu nglakoni apa meneh. Nah, mula para winasis wis padha ngucap dadi kahanan wujud, ing kono mesti bakal ana kahanan-kahanan sing gegirisi ngono. Lah maksudnya gegirisi ki piye aku dhewe kan ya ora ngerti. Ning kono aku dikandhani yen uripe padha ngenteni dawuh sing diande-ande iki sing di apa ya ditunggu-tunggu ya. Kapan tekane. Nah, dene kok eneng jerene welas asih Gusti iki sing rupa banjir, welas asih Gusti sing rupa angin, welas asih Gusti mungkin sing rupa liyane. Ing kono pancen iku mepeki beneri ya utawa ngepasi ing wektu tatanan iki. Dadi nek kira-kira iki njumbuhe tembung para winasis ngarani Jawa Dwipa bangkit iki wis tandha-tandhane arek aku urung wani ngandakno Mas ya kan. Mergo kono aku pengen bener-bener uga sing darani lungguh swara budi luhur iku pengen nyoto aku pancene ya. Aku dhewe berharap dunia khususnya Indonesia ya, khususnya Indonesia iki bener-bener kudu iso dadi patuladan para negara liya, para kehidupan bebrayan sak Nusantara iku iso dunia Indonesia iki khususnya ya kan dadi tepo patuladan utawa dadi panuntune para wong sing isek padha nglambyar pikirane. Nah, aku dhewe pengen kaya kuwi. Lah mula nek nalika sinuwun palon ngucap sok wolak-walike jaman yen eneng seleme gabus timbule watu item mahane laku. Ing kono bakal ketemu karo pangunen-unen sing darani urip kudu tumeka, urip kudu nyata. Mula eneng unen-unen utuhe swara tumata, tumeka, tumitik, adil, tentrem. Yen wis ketemu 5 perkara kudu wujud kanthi slamet sekabehane. Nyatakno kabeh kuwi. Mula tandha-tandha sing padha digaungno karo para winasis, ya. Yo iki muga-muga ora mung semu utawa icapan jempol tok ora, tapi aku istilahnya salut karo para luhur iku wis padha ngumandangno nek Jawa iki wis wayahe ngadeg ndedekno njejekno eluh kuwasa budi luhur. Aku setuju Mas, ya kan? Mergo wis akeh para winasis tangi, ya kan? Para winasis tangi, para winasis wis padha mapakno tembung, yo iki Jawa wayahe nuduno wujudno tembung aja sampai ana sangkrah sing sumanding ana negara kita, aja sampai eneng pepeke bebaya malapetaka apa-apa sing dikumandangno para wong-wong iku mau ning muga-muga kabeh tembung sing digadang-gadang gemah ripalo jinawi enggalo kasunyatan khususnya ya kuwi Indonesia iki. Iku Mas. Aku setuju. Kira-kira menurut pandangan Kang Jito, Jawa ini bisa dikatakan bangkit bahkan puncak-puncaknya kejayaan. Itu tahun berapa Kang?
Kaya-kaya swara ki ora iso dipahami ngene Mas ya. Nek akeh tembung sing wis tau tak sampeno 2020 mercusuar donya Indonesia dadi mercusuar dunia. Iku muga-muga aja sampe 2020 tenan Mas. Ya, muga-muga aja sampe 2020. Dadi ibaratnya ngene Mas ya. Lamun to tembung kabeh kuwi engko dibuka Mas ya. Lungguhe swara kuwasa kahanane urip kang dedeg wujud adile diri pribadi. Titikane laku lungguhe swara kuwasa nekane adilna kabeh manungsa kang padha ngumandang yen sapa kita kabeh iki wis padha gelem laku wujud kesejatian ing kono para wujude manungsa kususe Jawa iku bakal dadi gumelare urip kaya-kaya wis ngono Hasan Mas Warsito. Gak kuat aku. Berarti intinya dalam tahun ini Kang ya. Tapi aku gak wani aku dudono ulang pirone Mas ya. Nggih. Tapi winasis oleh ndawuhi aku iku ngono. Ya. Ya. Iku bakal dadi kekuatan sing ora iso dianggep sembrono.